Dodo, dalem dongakno aku renek popo. Lah kowe krasa piye to, Mat? Aku wis mulai milih. Wong lanang kudu kuat. Aku ora kuat nanti kene. Aku ora kuat. Piye to, Mang? Petiklah dan bernyanyilah. Apa kok semak gedandul? Kowe krasa piye? Kowe krasa piye? Kayak ngene-ngene lho terusno. Aku kurang halus apa, Mas? Kamu jangan jerit-jerit kayak sana. Terus aku harus gimana? Yang halus. Oh, Mas. Lah ngene lho iso garing. Mas Dodo. Dalem. Wah. Aku juga bisa, Mas. Nang turu le, ayo le. Wis sampe mulai iki. Dewi dul. Dewi dul. Dewi dul. Apa toh, Pak No? Sampean ki piye ta ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup bae jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus ngono. Sayangku Mincul. Iya, Mas buat Dodo, tes. sayang. Nanti kamu kita pacaran 2 bulan langsung nikah mau ya sayang? Mau banget, Mas. Nanti kamu tak belikan itu perhiasan gelang kalung emas kira-kira beratnya 7 kg. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Aku yo rasa itu. Neng kono kan tidak boleh merokok sembarangan. Aku ora ngerokok, aku ora ngerokok. Dilarang merokok sembarangan. Terus kalau mau nyebrang aja ya kita harus menaati rambu-rambu lalu lintas. Ngono, enek peraturane dhewe, Mas. Ning Hongkong ngono kuwi ana ya. Dadi umpama mlaku-mlakune sampean ngene kono. Neng kono gak enek kendaraan, Mas. Kita tuh semuanya jalan. Oh, jalan. Tak kira miber. Gak usah melu tas pegel kabeh sikilku. Lah iya, heeh. Nah, wis ora usah melo ya ngisi-ngisi.